Assalamualaikum. Assalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Gus Tajib Official dimanapun Anda berada. Hari ini ngelas-ngelas tapi ya mau barusan banjir ya ora apa-apa. Sing penting ya lefti ya situ. Bayarane sip satu. Kan ya ini termasuk sip kuwi live bersama Gus Tajib. Dan sip kuwi live mau dan deres. Ton ya jos kuwi. Apa meneh kelingan live ning gone Pak Untung jos meneh. Live Gus. Kulon Progo hadir Gus, oke siap. Paseban hadir. Terus ngendi meneh? Cilacap hadir Gus, oke siap. Mau baru dan terus guys. Banjir dadi mau kali ini. Pesing banjir. Tenan, hawane dingin. Yo seperti ini nek rabi karo santri terapia kuwi ya sip kuwi bayarane akeh tur ya sip bayaran tur nek Gus kok rabine karo santri terapia ya pripun ya nek kene kan Gus kan bagus tur ya live ki ya sip kuwi live tur ya Jos kuwi live streaming bersama Gus Tajib. Ya kan kaya Kompas TV, kaya TV nasional to lho. Oh. Ya kan Gus Tajib iki ya begitu ki live to ya bayaran, to ya sing bayar Pak Prabowo kan ini lho. Ya live streaming kan ya wangun kuwi bayarane akeh kuwi kon yo genah apian tur yo apik guys live streaming iki apa meneh pas udan-udan ngomong tur yo Pak Untung ndelok palingan live kok yo live yo ketok ning angkringane Pak Untung ya lah Gus kok lah ning gone Pak Untung pripun. Ayo sisok. Ya ini udan kok arep kono piye? Kurang pusing kok. Kan ya nek live streaming iki ya situ. Bayarane penak live bersama Gus Tajib Channel. Kalau nek live bersama Gus Tajib kuwi ya apian. Bayarane tersip. Yo bayaran guys. Termasuk ini live yo men kaya TV nasional kaya Kompas TV kae live bersama seperti ini nek live ki delok seluruh Indonesia bahkan seluruh Asia. Kalau ya nek live streaming bersama Gus Tajib kan yo apian kuwi lho guys. Malam-malam live streaming adem-adem mau berbanjir tur ya nek live streaming ki ya sip penak bayarane apian enak bayarane akeh meneh dekengane Pak Prabowo menti kei THR lho Pak Prabowo tur nek dadi Gus ya bagus termasuk ya live termasuk men kaya TV nasional bagus kok kaya TV nasional ya live streaming ya penak bayarane akeh ngono lho guys kan ya genah bayaran kan live apa meneh jos kuwi apa meneh kelingan pengajian Gus Idam ning gone Soimah pengajian Gus Idam ning Pasuban kelingan pengajian Habib Syah ning yo nek lagi yo sik kuwi pas udan-udan gedhe
Yo nek pemirsa Gus Tajib official kan live iki yo sih kuwi live bayarannya oke. Kan yo Gus kala live jalan-jalan. Ayo udan ini iki arep jalan-jalan piye? Kan yo nek live pengajian iki yo sip apa meneh dekengane Pak Prabowo kan yo live. Termasuk ikan nenggone Pak Untung ngomong ke Bayune Abdul dokter gigi kuwi termasuk itu lagi ya apian bayaran kalau main kaya TV nasional kalau ya si kuwi guys love ini ki Agus tak love streaming kelingan Bayune Abdul ya tak apa termasuk oh dia lagi ya penting ya tak penting lah mau ini itu sampai di kerapia kan ya nek jadi Gus iya enak banget love iya tergantung manusia delok okah apa ta ngono seperti iki ngedike majelisan ning Paseban termasuk ya nek kan ya durasine ya manut seperti live streaming termasuk kan ya just ngono deh guys live bersama Gus Tajib official dan kelingan nenggone Pak Untung pas poso 2022 maksudnya dan si kuwi guys live bersama Gus Tajib channel yo men kaya TV kan yo nek dadi Gus iki yo penak durasine piro guys manut yo men kaya SPO chat yo live streaming iki kalau nek dadi Gus iki yo bayaran apa meneh si delok Pak nganu si delok seluruh Indonesia bahkan seluruh Asia dari Singapura, Thailand, Timor Leste, Brunei, Malaysia, wis kuwi. Pokoke Gus Tajib Asia Tenggara. Kor yo nek dadi Gus iki yo penak bayarane kah seperti iki ngedege majelisan. Yo kaya Kompas TV iki live ngene iki bayarane akeh lho guys apa meneh di sponsori Hemi Mebel Timur Jembatan Sekotoyoso yo sponsor nanti kepake koko anyar ora seperti ya sisa ujung ning gede Gus Miftah wae tar nek live streaming ki yo sip kuwi bayaran yo sip bayarannya akeh lho live streaming bersama Gus Tajib kan yo oke banget live sih sekarang yo kamera anu yo jos kok live streaming bersama Gus Tajib termasuk apian kok lah bendina Gus tapi ya nek live ki ya sip kok ya kelingan ning gede imah pengajian Gus Sidam itu cewek ayu kan digogene kebak kan yo lumayan tur yo nek live streaming ki ya apian ki dhewe apian lho guys termasuk tur yo gede kuwi live streaming bersama Gus Tajib ya nek live ini ki ya bayaran kok Gus
Tor ya nyeni bayarannya penak kok itu live streaming bersama Gus Tajib channel termasuk menti kei duit Pak Prabowo ki tetep live ya biasa iki nek live ki ya live pengajian apa live kuwi live kulabi karo santri kerapia ya di live streaming guys termasuk ya kuwi ora sida nabi karo bayune Abdul Gus mboten termasuk nek Gus Tajib ki labine karo santri kerapia jos kuwi apa meneh sip kuwi lho guys bayarannya tor ya akeh live streaming bersama Gus Tajib channel media Gus Tajib Guse Paseban sisa wong rabiku rabi to pindah omah ning Paseban kan genah siku itu omah kuwi kan Broso duwe Paseban duwe Paseban bondone sapa Gus bondone istri seperti rabi uang istri uang suami kuwi termasuk kuwi ya Gus kok apal ya di bojo je santri kerapia ya ora masalah tor ya kelingan pas nganu pas kuwi pas live ning gede Pak Untung kuwi ngomongke apa ya omongan ro omongan ra ono enteke sing dibahas wing dokter gigi wae ya ora satu bahas mantan ora satu eling-eling seperti iki nek Gus ki calone santri kerapia dadine ya standar ah kene Gus kono bunyai wangun ya ming apal Quran ning ya tenang kalau nek live ngene iki ya bayaran to guys termasuk iki ya sip geni kowe apa meneh dagingane Pak Prabowo ki kan ya live ngene iki apa meneh iki live sholawatan ya lasah engko acarane Togo Kausar pra acarane Togo Kausar terus ya nek Gus Tajib ki wangun ro grup Azahir sing ngiringi tor ya sip kuwi nek ro grup Azahir tor nek live streaming ki ya bayaran apa meneh ki ya bayarane sip kuwi lho termasuk apik tenan live streaming bersama Gus Tajib ya live kaya pengajian kae live nek ming ya seperti iki nek live ki termasuk iki wis nganu wis terkenal kuwi live ya kaya ya ngalahke atletis lah nek Gus ki wangune iki diceluk Gus Tajib Guse Paseban termasuk arep gawe omah ning kono ya nek live streaming ki ya sip to guys apa meneh dekengane Pak Prabowo kan ya genah live
jan sip rasa ngomongke ning gone Pak Ontong wae. Menurut Gus Miftah ming etoke rondo ming ya nek tembunge Gus Miftah kan ngenes kono seperti iki nek Gus ya itu santri kerapi ya kan lumayan nasib iki beda nek dadi Gus ki ya penak ya seperti iki bojone santri apal Quran apal nek jenenge maca iki wis biasa maca nek apal ya langsung ngene ya apal termasuk ngono guys ya termasuk iki live streaming iki ya sip ya apa meneh ngedige majelisan sane kok tuku power lap grupen karo EV 10.000 ki lap grupen kok 10 wisdom 10 terus ya ben suarane Gus Tajib ki kan nyaring dadine sone sing kerekan gantung termasuk nek live streaming bersama Gus Tajib apa meneh kelingan live pas poso 2022 termasuk iki nek menurut Gus Miftah ngenes kono padahal ya Guse asline aku ya nek dadi Gus kan selawatan kaya Gus Ilham, Gus Wahid ya jos kuwi ntar ya live ki ya sip live bersama Gus Tajib channel ntar ya sponsor iki ya di sponsori Pertamina dan bakso Maesa Imah Tuman pasti lezat karo Pertamina karo skincare ya skincare ki sing go wong wedok-wedok ngono lho guys termasuk nek live ki ya sip kuwi kaya apa meneh sisa panggung sound videotron terus apa meneh layar sing ra kena udan jono termasuk jos kuwi ya nek live ngene iki ya bayaran guys termasuk iki men kaya TV Kompas TV ya Kalimantan selamat malam Kalimantan ya malam Gus pokoknya sip kuwi ya kan ya sip kuwi live streaming bersama Gus Tajib apian kan ya bayaran ngono lho guys kan mau ki live ki ya sip kuwi live streaming bersama Gus Tajib Multimedia Channel. Sorry ya, oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.